Iki sapa? Kowe sapa? Sindia sapa iki jenenge? Bir kita. Bir. Kowe iso kaya ngono. Iso apik kaya ngono. Tak pek bojo. Lho. Lah malah petaka kuwi malah ora. Lho gen semangat. Aku sing semangat. Mangsa suarane sapik Ya Nduk Allah, ya. Nduk, suaramu Nduk. Iki pintere ibune, pintere wong tuane. Piye? Bocahe cilik blirit disubal supaya ketok gedhe, jarike parange digedheni. Wah iya. Iki sing diarani taktik iki parang barong nggo nutupi cilike bocah. Anu Nduk lek sampean ning kono malah ora pati jelas. Sampean ning dhuwur wae Pak Gareng ning ngisor. Reng kowe ngisor. Wah, yo. Lho kok opo iki? Ben padha ngono lho dedeke jajal. Nah. Oh arep mbayar momong bae. Ya wis ora apa-apa ben ning dhuwur. Nggih. Ha. Nggih, sugeng dalu Om Gareng. Om lho iki lho. Oh iso omi piye kleru. Bocah ngerti trak. Salah besar jenengan. Nggih, Jenengan pripun? kelas pinten to? Kula kelas gangsal SD, Bapak. Lah mongko Mbah Gareng ki yuswane wis 50 munggah. Kok iso om ki lho. Lah, Bapake sinten? sampean yuswa pira? Kula Bapake. Bapak nganu yuswa 43. Mbah Gareng wis 50 punjul. Lek om tegese umure sak adike bapak sampean. Lek sak ndure kuwi jenenge Mbah. Oh, ngoten. Sugeng dalu Mbah Gareng ya. Nggih, sugeng dalu Mbah Gareng. Kowe kok bangga to yen aku tuwa. Ora. Lho kenyataane ya ngono kok iya. Wis arep diundang apa-apa ora masalah, sing penting bocah iki ngajeni. Heeh. Ngono. Jenengmu sapa Nduk Cahayu? Nggih, kula lintang Kairo. Kok adomen omahmu kok Kairo? Mboten niku nami, Oh. Bapak. Oh, ora lintang omahe Kairo ora. Nggih. Kairo ki jeneng. Nggih. Omahmu ngendi? Kula Karangdinaya Kepung, Kediri. Oh. Ngendi Reng? Mbuh. Pripun to? Ngendi Nduk? Karangdinaya. Karangdinaya Kepung, Kediri. Desane Karangdinaya, Nggih. Kecamatannya Kepung, Kepung. Kabupaten Kediri. Iya. Sik. Kowe karo sapa rene? Kalih bapak, kalih ibu. Isih Kalih dikawal adik. bapak karo ibu. Nggih. Kowe iki kelas pira to, Nduk? Kula kelas gangsal SD. Baraan karo iki. Kowe kelas pira? Kenyal lek kowe. Gangsal. Kowe kelas 5, kowe kelasaran. Sekelasaran ora. Kelas 5 SD. Wis bubar tes. Napa? Wis bar tes. Ujian to? Ujian. Nggih, sampun. Oh, kelas 5 ki ujian. Nggih. Ujian. Kok cara saiki ujian? Ya nganggo Ujian. ujian. Loh, saiki apa-apa kok ujian? SIM barang kok ujian ya? Oh iya no, harus. Oh, kelas 5 muga-muga pinter. Sok cita-citane kepengin dadi apa, Nduk? Dados dalang kalian dosen. Dalan apa? Nggih, Dalan. dalang. Oh dalang to. Kepengin dadi dalang karo dosen. Wih, Nggih. bocah iki ngerti sadurunge winarah. Kowe arep ganti wong sing profesine dalang karo dosen. Dadi sing wong profesine dalang karo dosen sewanti-wanti iki ora ana mati, kowe ngenteni ya, Nduk? Nggih. Yo, yo. Iki bocah Pambene Gareng elek ora. Lek pancen arep dadi dalang saiki, Nduk. Coba tak tes. Ki wayang apa? Wayang kulit. Cakil. Oh sik to Reng. Kabeh ngerti lho wayang kulit. Lah Sapa? iya, Cakil, bener kok. Bapak. Hah? Cakil. Cakil. Sik. Iki Sapa ya? sapa? Togok. Togok ngerti, Togok ki pinter. alias Tejo Blakon. Tejo Mantri ora. Lah iya. Iki adik Togok si Si Bi. si pi Bi belum. Simbilung. Heeh. Lah iki Gareng. Gareng. Tobdi. Tobdi. Pinter. Takoni weruh-weruh gagap Iya to, Gareng iki cirine nggih napa? Sikile piye? Ngeten. Ngeten. Dingklang, Kae ngeten. disawang sikile dingklang apa ora? Mboten. Lah kuwi dudu Gareng berarti. Oh, ngeten. Kok iso ngarani dudu gareng sebab apa? Hah? Mergo aku ora dingklang iki. Lah yen aku dingklang tenan, iki malah ora nuduhke. Ora nuduhke di gareng di dudu. Gareng kuwi kowe yen pas jogetan kuwi dingklang.
Nek ora jogetan yo ngene iki. Oh iya. Ngono bedake. Saiki sawangan neh, Nduk iki. Lek menurutmu Raden Janaka iki ganteng apa ora? Apa? Janaka iki ganteng mboten? Nggih. Ganteng ta? Ganteng. Werkudara ganteng mboten? Nggih. Gatotkaca? Ganteng. Lek Gareng? Mboten. Mboten. Pinter. Tegese ngerti wayang tenan sampean, Nduk. Jos muga-muga dadi sing ora ngerti wayangi malah kowe. Kok iso? Gatot ganteng, Gatotkaca Werkudara raine ireng. Gareng ki ajeg putih kowe tau ngerti gareng raine ireng? Ora eneh. Nah, ganteng kuwi. Oh, kok senengane kok ngandani aja nyepelekke gareng ya, Nduk. Bener ngendikane Mas Yoyo, Om Yoyo. Gareng kuwi pancen sikile gejik. Iki ngekeki gambaran para piyayi ingkang mirsani. Wong sikil gejik iki lumakune ngati-ati. Wong urip ning donya kuwi mlaku sing ngati-ati aja gampang kejerumus hal-hal sing negatif. Oh nggih. Mula gareng kuwi mripate kira. Kira kuwi nyawang samubarang sarwa loro. Ngati-ati jaman saiki akeh barang palsu. Liyen milih sing ngati-ati, aja milih barang sing palsu. Oh nggih. Gareng kuwi tangane Ceko kuwi nandhakake gareng kuwi ora gampang gandeng bojone wong. Nggih. Lareng napa? Lho. Yo kuwi nerak paugeran nadyan kowe isih cilik kowe tak kandhani nerak paugeran nerak tata krama nerak hukume ngagama lan negara. Nggih. Saiki takono ngene, Nduk. Lek gareng payungan niku pripun werdine, ta? Nggih pripun? Gareng kok payungan ki mergo wedi teles. Oh ngaten. Kowe ora ngerti to, rahasiane gareng ki kena banyu bobor iki. Kaya jangan ae bobor. Aku mbondan tangki kok iki mau. Iya. Kairo. Kowe iso mati, Nduk. Mbok dikubur mik mati kok dienggo. Liyane sik, pancen ya. Oh, urip kok, urip. Nggih. Anu, kowe wis iso nembang apa wae? Nggih, niki kula badhe nembang Kutut Manggung. Lho, Kutut Manggung. Nggih. ya rasa menteleng to, Reng. Bocah arep sinau dipentelengi wedi iki lho. Bocah halus kaya ngono dipentelengi digetak ora. Ya wong bocah cilik ki tarape urung Kutut Manggung paling ora ya emprit. Gathik watu. Wani tenan, Nduk. Nggih. Sampeyan lek sinau Kutut Manggung neng sapa? Niru cengkoke sapa? Nggih, Mbak Nurhan. Hah? Nurhana. Mbak Nurhana. Oh, Bu Nurhana. Nurhana. Wis nate mireng cengkoke Kutut Manggunge Bu Kesi? Dereng nate. Dereng. Nggih. Sampeyan ngerti no mboten lek Bu Kesi niku ya Kutut Manggung nggih sae. Umpamane Kutut Manggunge sampeyan duet karo ibumu Bu Kesi piye? Wani. Nggih nyobi mawon. Wani apa ora? Nggih. Wani. Oh iya, heeh. Nggih. Saiki Bu Kesi ngene kaya lomba kae. Heeh. Iya, maju rene. Ayo kene. Kene. Dadi ketok di keluaran baru karo di sing expired ki ketok. Cek. Ayo, heeh, ya. Ya Allah. Pakmu. Apa? Kok aku mbok dampingine karo genduk. Lho, nggih semangat nggih spirit karo Lintang Kairo kok ya. Pertanyaane. Kowe meteng neh lho, Dok. Sik to, aku ki arep matur. Aku sejatine isin. Yen dijejerke ki ora seimbang. Aku ki mbok-mbokane ibarate aku ki gajah. Lintang ki sik ya cilik kaya tikus cicit kuwi lho, Pak. Dadine aku ya ngrumangsani lek mbok-mbokan sakmene gedine mbledos. Donya ki mesti kudu balan seimbang. Ana sing tuwa, ana sing enom. Dadi ora perlu diprotes. Kowe iki ngetutke bojo sing ngongkon bojomu lho, kowe protes. Ayo to, Pak. Ora nggih spirit bocah iki lho. Oh nggih, siap. Iya, Nduk, matur karo Bu Kesi. Bu, kula kepengin nembang sareng Kutut Manggung kali jenengan pareng nggih, ngono ta? Bu, kula kepengin nembang Kutut Manggung sesarengan kalian panjenengan pareng nggih. Iya, Nduk, Lintang Kairo. Oleh tur nganggo banget Cahayu. Anu kaya drama Kleting Kuning pamitan karo Mbok Rondo. Lah iya, Ketok halus bocah halus. Ya, coba. Tempo, Pak. Setempo. Karo jumeneng ora masalah. Ayo. Yo. Yo sing cilik sik, genduk Lintang sik jajal. Ayo.
Pak Nduk. Wah. Ngapa, Reng? Wes iki magangan sinden masa depan ya iki. Ha iya. Dadi sinden kok ngene iki wajib dipuk-puk. Dadi sewanci-wanci sing kene iki wis do matek. Ya aja to iki sik nom-nom kabeh. Sia-sia. Ya apa wong ki arep urip terus, apa arep nyinden terus ora gelem peningkatan to. Wong iki sinden sok ben manajer sinden. Kon nampa job dumpyuk lah rasa budal. Nek aja matek ngono to Pak Gareng. Ya ora. Paling ora wis poel ngono lho. Oh, malah idol adat didol kowe. Ya Nduk. Ayo Nduk suaramu ya Allah lintang apik tenan. Bocahe cilik ning suarane cantas ning laras pleng ya Allah cahayu pintere. Yen ning omah Aja omong ae genti sampean kok malah omong ae. Biyen ki ya ana lho sinden cilik ngene iki yang dijak omong dalang no. Apa Pak? Dalem Bapak. Ana sinden. Walah kowe ngenyek bojoku to jawabanmu. Aku ora ngenyek modene iki krasa ya Lah sing biasane nggih Pak ya kesi kuwi kok ya ora. Dalem Bapak. aku saiki ya wis ora to Mas Gareng. Wis Ora. tuwek. Arep kenceng piye wong wis manak telu. Ora no. Papat. Papat. Malah papat. Anakku ki papat. Teplo aku dirabi karo dheke kuwi ya Allah. Karo bojone mbok aja dheke ngono lho. Lah sapa? Karo Kang Mas po piye? Sik. Panjenengane po piye? Kowe dipek yoyok ki pirang tahun dadi manten? Wis 10 tahun Pak Gareng. 10 tahun anak-anak. Papat. Lho ora kuwi manak apa wahing? Iku to. Kok iso deres men to kowe? Mencret. Yo men digatekne karo anakmu Bu Kesi. Ayo, Ndang. Yo. Iki contone ngene iki, Nduk. Ayo. Swara ngene iki tenan nekak. Iki nyuara ngene iki nekake mobil siji. Apa? Bar nyuara ngene iki iso tuku mobil siji. Ora Pak Gareng. Ora nekakne mobil kok aku. Apa? Nekake dheke. Nekakne katoke lho maksudnya. Kuwi apa to sing diomongne iki apa to iki? Bu dosen. Ayo, akhlakul karimae. Ya jujur wae kan sampean mbiyen gandrung karo aku jarimu mergo suaraku. Iya. Jujur ning kampus yen kelingan. Zaman awake dhewe kuliah to, Pak? Kuliah aku lewat ning ngarep Taman Eden, sampean nongkrong karo kancamu ning ngarep kantin. Ngrasani aku krungu dhewe. Wes up enek cah cilik lho. Ya ampun. Wes ayo nduk nembang. Ayo. Ya bubuk sik ya. Ora apa-apa wong jenenge iki wong iki memperlihatkan proses bertemunya kamu karo Kesi. Piye, Kes? Ceritane ning paman sedenmu. Ya ngene lho, Pak. Pancen Mas Cayon nalika kuliah priyayine anteng. Ning lek ngerti cah wedok iki ora wani nyawang ndingkluk ning karo njawel kancane. Bu Kesi lek mlaku megal-megal bokonge godi. Ayo jujur apa ora? Deni to sing mbok kandhani. Iya. Kok kowe menilai wong kok ning bokong ki lho. Lah kudune ning apa? Menilai orang itu ya dari sininya. Ya ora iso. Wajah lek diwalik cengel, bokong pikiran dhewe lho ngono. Ayo Nduk nembang Nduk. Ayo masakne cah cilik iki lho ayo Nduk. Arep tak omong hoo jare. Ayo. Pak dosen. Akhlak mutu ramah.
Ya, Nduk. Iki sapa? Kowe sapa? Sindia sapa iki jenenge? Bir kita. Bir. Kowe iso kaya ngono. Iso apike kaya ngono. Tak pek bojo. Lho. Lah malah petaka kuwi malah ora. Lho gen semangat. Aku sing semangat. Mangsa suarane sapik Ya Nduk Allah, ya. Nduk, suaramu, Nduk. Ngono ki Pak Dalang kok meneng ae ya. Ngapa? Kok ya ora nyawer to Ane ngoni apa omonge piye ngono ya, Nduk. Dalang yoyok ora peka. Dalang yoyok ki pekok. Ora peka, ora peka. Ono bocah. Nduk lintang rene. Kuwi timbali Pak Cahyo. Padake dalang tipis ae. Nggih matur sembah nuwun. Iki pira? 200.000 Bapak. 200.000. Pinter. Dadi sampean kok rezekine 200.000 ya? Nggih. Heeh, cetha ta. Iki pira? Pinten to? Lho, 100.000. 100 iki 100.000. 100 tambah 100. 200.000. Jatahe wau pinten? 200.000. Nah, ya. Kalih niku sing niku wau. Piye? Kalih sing niku wau lho Bapak. Cek tok balik sing cetha to. Sampean mau pira? Jatahe pira? Pripun? Jatahe pinten? 200.000 Bapak. 200 ta? Nggih. Niki pinten? 100.000. Niki 100.000. 100 tambah 100. 200.000. Lah iya 200. Kalih sing niku lho Bapak. Pertanyaane kowe iki dalang apa Bang Titil? Lah ngopo to? Kok hitunganmu kok memet men lho. Lho ngajari cerdas cah cilik kok Cerdas sedar wong genah loro ya bener iki. Jaluk nduk, kok ijedan karo aku. Iya, ya, iki. Lek aku 200, minimal Pak Gareng ya 200. Ngono ya. Mergo kuwi sugih kondang haji. Senengane dermawan beramal kepada generasinya. Nggih. Ya, Nang. Iki masalah teknis. Aku sementara iki ora iso maringi kowe. Lah teng napa? Mergo blonjoku bengi iki kabeh ditransfer karo kae. Oh, ngoten. Mlebu ning ngene mbok wedok. Ora iso apa-apa. Ora ana dana kenakalan iki. Nggih. Ngerti yo ning aku ora jeneng aku ki ora ketekan dalan. Yen pancen kowe njaluk kok aku utang ngono sik ya. Ora iso. Ora duwe rasa dipaksa ngono gumantung atine dhewe-dhewe kok ya ngono. Oh, pahite. Lho, sampean iki lho sing pahit mong beramal kok nyilih apa enek. Pahit lah wis tak lepeh. Oh iya. Kok malah mbok pangan. Heeh. Dinggo mundhut apa ta nduk duwite? Niki tadi damel tumbas mobil Bapak. Mok 200 kok kowe iki mbok mobil. aja halusinasimu jangan terlalu tinggi to. 200.000 kok tuku mobil. Nggih, tapi niki sisa tabung nggih wonten lho Bapak dateng griya. Oh jane ora usah ditabung 200 ki sing untuk mobil pirang-pirang. Sing ditaleni benang ke lho tarik ngene. Ah iya. Oh ning ora apa-apa. Menabung penting mulai dari kecil. Nggih. Ya toh engko angger wis klumpuk akeh gondol wong. Ya aja kok ya. Nah aku ngono, kotak masjid iki wis klumpuk akeh ngerti-ngerti ilang. Lah iya. Ayo nek, Nduk. Iya. Ya. Iya. Anggung Bocah iki pintere apike ora munggo nembang. Terus? Termasuk safety-nya. Keamanane luar biasa bocah iki. Kok iso? Mau nembang pertama iki dirijine ngene lho. Bareng entuk 200.000 kuwi terus rapet ngene iki. Mergo karo gocek, dalang kondang nonton. Wah, ya ampun. Aduh, kaya pelawakku mambengi kuwi.
Oh iya. Nggih, Sugeng Rawuh Mas Dalang Yogi Bagong. Lho janjine mau bengi bar tanggapan arep nyemir rambut ki, Gong. Kok sik putih. Pak De Bagong mirsani. Nah, iki kok urung lungguhe nyawer kowe, Nduk. Lah iya, njajal ibuke sik. Ibuke. Ah, ibuke. Aku ameh ngongkon sing kempul ra enak jenenge Toni mosok kempul ton ora enak. Iya, kempul ngun. Ah, sing mangun iki kempul ngun. Iya. Nah, Bu. Sing entuk penghormatan bengi iki ya tukang ngegongi tok. Liyane ora dikrudungi sing ngegong dikrudungi dhewe lho. Lah ben ora kudanan kaya. Ora kudanan apa kaya ngono gambare ngono kaya wong arep mlebokke mayit ning luangan gitu kaya. Ngaling-aling ngono. Sia-sia ora. Kowe aja kalah karo Bu Kesi. Ngetokke kowe muridé Bu Kesi. Nembang. Tutuke sing apik. Monggo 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 Klenger tenan lek iki. Kelas 5 SD kok suarane wis kaya ngene iki. Suarane antep merbawani.